Wes, kulo dateng mriki badhe tangklet ngenani tingkepan. Dados tingkepan menika punapa? Wes arep budal. Sik to grepe gong teko enteni sik. Oh iya. Ya. Iya, iki biasane siswa asli. Kuwi lo mek RT. Ayo. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Ada perlu apa ya? Kamu ini Pak RT. Lapor leras sedikit dari Pak RT. Yo bener. Sampai ki mahasiswa sing arep observasi ku to. Yo saya dapat sih. Kita teng mriki badhe observasi ngenani ada tingkepan, Pak. Pas bener. Saiki nek tanggo sing laksanane ke depan. Alhamdulillah. Apa saja kita ningali tingkepan. Lho, le. Sampeyan ada sik kok kene. Ben ini acara dhewe. Oh, ngoten nggih, Pak. Teng mriki napa wonten larangan gawe ada tingkepan iku, Pak? Nek larangan asline sampeyan cuma kudu nanti tingkah laku kan mboten beda acara. Oh iya Pak. Matur nuwun, Pak. Bu, lha niki pundi bumbu rujake? Ya mbah to, Bu, kok malah takon aku. Nah, piye to Bu kok gak ngerti? Bumbu rujake. Oh, alah, iki to bumbu rujake, tak campure banyu ya. Sik to, Bu, rong bar ki lho. He Bu, banyu nomahe sampean ki mekan apa ora no? Nomahku lo irit-irit. Belajar ketiga to Bu, adi piano maneh. Apa to, Bu? Omahku lo banyune lancar jaya, makane to nganggo PDAM. Sampeyan tak mulai tenang to, Bu. Ngene iki kira mlete gur nyaran otok. Ya Allah, ibu-ibu ki sregete, wis bar turung ki gawe rujake. Dereng, Bu. Ya wis nek ngono udah dilanjut. Aku tak nunggu sik ya. Nggih, Bu. Bu Narti karo Bu Ayu, emangnya aku ya nggawa endok iku nek mburi. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Ayo. Bu, rujake wis dadi kok borong. Dene Bu Lastri lek wis dadi diadahi. Nggih, Bu, niki diajahi. Bu, jual wajibe lho ya. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten apa Bu? Pak, niki wonten rujak saking tingkepane Ratih Yogani Bu Sulastri. Oh, matur nuwun nggih. Niki wajib sih. Matur nuwun Bu. Kepriye caranipun tingkepan? Netar ditambung apa sih? Itu sih menakar sampai. Siraman penting nggih.
Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya Allah, sedaya puji bagipun panjenengan, ya Rabb Tuhan semesta alam. Sedaya puji bagipun panjenengan, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Lapan awal kangge tumuju gerbang emah-emah kalian sunnah Nabi Netun. Ya Allah, paringaken dhateng calon kaping kalih mempelai menika ketenangan lebet paringaken kelancaran lebeting persiapanipun lan dipun paringaken kesenggangan lan kesel silaturahim menika kalian kiat mila ajeng muncul sikap sami-sami. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun nggih Pak sampun njlentrehake ada tingkepan ing desa mriki. Muga-muga ilmune bermanfaat. Nggih, Nduk, Le. Muga-muga nilaimu nang universitas apik. Kula lan Nisa di pamit nggih Pak. Nggih, atas-atas. Nggih matur nuwun.